Iki beneran Pak Suhardi bakule arit ya produksi arit jaman semono kae jejak digitale ya ijik nganti sakyahene iya saka tresnane menyang awake dhewe saiki ditimbali meneh mergane apa putrane nalika biyen sing tak wayangi kae saiki sukses iya makarya dadi punggawa negara heeh wis kae mau wis diketokke ngarep to iya Mas Bayu heeh iki putrane ya ijik dadi iki engko liar wayangan ijik ping pindho kas. Iya. Ping pindho meneh. Iya, wah, luar biasa. Pancen kuwi wiwit biyen senengane nanggap wayang kono. Iya, luwih-luwih karo awake dhewe tresnane luar biasa. Gareng. Aku ora nyaut aku. Ora nyaut apa ki? Gus sik aku ki omong Udarasa wayangan ping pindho kas. Aku ora nyaut wong aku urung karuan katut. Genahno sik katut apa ora lagi aku nyaut yen katut. Sik, kira-kira nek putrane saiki lagi SMP karo SMA iki, sok mben nek wis dadi pegawe kuwi nyandak ora? Sik, iki pertanyaane kok nyang aku kok ora ning awakmu dhewe. Ora. Oh nek aku nu genah nyandak no. Wah, wong kowe karo aku tuwa kowe kok. Oh, iki ora perkara tuwek aja gocek perkara kuwi. Ini nyandak ki waktu ragat sempat lan liya-liyane ngono lho Reng. Nah, nggih, pokoke sing baku awake dhewe kari ndongake wae Mas. Ngono. Pak Suhardi saya akeh pesenane jaman saya akeh rezekine iso syukuran meneh nimbali awake dhewe meneh. Iya, bener. Oh, ngene iki apa ngentekke bendho telu. Pacul. Mangke wajan aku iki lho Mas. Mula ana tembunge seniman kuwi yen dituku ora entuk ning yen dijaluk malah dinehke ya iki. Iya. Aku kuwi begitu diparani Pak Suhardi rikala aku untuk gaweane nganjuk wis kalah separo. Aku ki anggar dipethuki diparani ngono wis kalah separo. Wis kari iki engko aku iso nggawa arit pira ngono ae wis. Iya. Ning melu bungah lho Mas. Pak Suhardi putra-putrane iso padha apa kepenak mapan nanggone angsal gawean. Wah jan neng goleki kene iki yo gampang-gampang angel wis dikeki map kok iso meksa keblasuk aku. Dalan iki gur siji kok mayar kok. Mayar wae apa wong mau ngenutke kuwi ndoro map kuwi. Terus saja. Wong terus dalane buntu kok kon terus aku delok to matamu lho buntu lho aku. Tibake iki terus saja iki maju meneh 10 meter lagi ke kiri. Oh ngono. Ya ning wong ya jenenge wong kian ora ngono ndak ora ana lelakone kaya panjenengane Pak Suhardi iki banyak lelakone sing dilakoni. Pedes asin gurih legi kabeh dilakoni. Mula dadine ya sukses mergo wong tuwa tapa anak putu sing nemu ngono Ren. Iki mula sesuai karo asmane panjenengane Pak Suhardi. Piye? Suhardi kuwi tegese susah rekoso dilakoni kanggo anak putune. Harapane anak-anake luwih kepenak uripe tinimbang beliau. Di dina iki kelakon mula disyukuri. Iya, betul. Syukuran iki mergo kelakon pangarepe Pak Suhardi. Lho, kuwi angel lho. Iso ketampa pegawe tanpa apa-apa ya lagi iki. Iya tenan kuwi. Wah, wis mbuh kuwi. Pokoke aku ora ngerti sebabe wong biyen bocah ki ditetakke sing dalang aku. Nek ora kleru lakone banjaran dosa muka. Aku jek eling aku. 14 tahun kepungkur. Aku ya gumun lho, kowe kok iso eling lho, duwite wis entek kok iso eling lho. Lah aku ki dhuwit karo sedulur abot sedulur kok, Reng. Aku pas seduluran karo Mas Hardi ki tak temen-temenke mula ki yo tak eling-eling. Kok rasah munafik. Sedulur karo dhuwit kok abot sedulur. Alah bel gedes. Ayo kejaba yen sedulur karo dhuwit abot sedulur ning sedulur sing berduit. Ya ora ngono tenan. Ki tulus tekan batin. Oh, batin. Oh, alhamdulillah. Lah wong aku ki didhawuhi, ki lho le methuke dak aku mayang ning kulon kono nggon pondok pesantren ki lho. Panjenengane iki rawuh ning kono methuki aku. Mas, nan patur mayang tenggen kula. Lah nggih, aku ya ora etung apa-apa. Ya ku weruh-weruh mak biyu ngono to.
Ah iya. Pun niki entene niki ngono aku ya. Nggih. Padha. Pun niki entene nggih niki Mas Gareng. Nggih, aku wis ngono. Nggih kok karo nangis. Lah witekno. Aku laporane karo bojoku ya tetep standar. Oh. Ning ora apa-apa demi bali mau paseduluran. Diomongi Wong kok. beliau ki lak seorang pengrajin atau pandai. Pak pandai apa pandi? Pandi. Nah, saiki ngerti tegese pandi ki apa? Tukang gawe gaman saka wesi. Alah jawabane cah TK. Piye? Pandai kuwi saka tembung kalimat pan ki pancen rekoso gaweane mergo kejaba pinter uga kekuatane tenaga kudu pol. Dene sing dihasilke arupa barang sing ana landhepe kaya to arit. Terus ana bendu Dienggo mlathok ndas. ndas. Mau ora urung arep ndasku sing mbok plathok. Ora kok. Lho, asile lak ya kuwi to, Mas. Heeh. Mergo panjenengane iki pancen pengrajin. Ora ngger wong iso lho, yen ora duwe skill. Skill ngerti ra skill? Skill ki keterampilan. Skill sing nggo mlaku iki lho. Kuwi sikil blok. Lah kene yo ngerti. Ayo, parakno ning ndi? Ora rasah. Kowe dadi yen panjenengane iki wah iki yen ra gedhe priyatine ya putra-putrane ya ora iso mapan kanthi kepenak. Mula pendane Bapak Wabu, Bapak Wakil Bupati mau ngarep lak ngendika to. Nggih. Nek pandai besi kuwi mesti keturunan. Mergo kuwi keahlian saka leluhur biyen nek ora wong telaten ora iso. Pandai besi iki keturunan. Iya, kawke keturunan. Misale ya umpamanya ya Warisan to. upamane gawe keris, ngerti ra? Turune Empu Supa sing terkenal gawe anak Supa 1, Supa 2 lan liya-liyane kuwi. Kuwi mbiyen ki keahlian skill karo kekuatan mata batin. Dadi wesi ki dicampur waja karo pamor kuwi mung dinyet-nyet nganggo tangan ngene dadi rek. Ora ditempa. Ora wong biyen. Dadi iki klebu kepandian khusus ya. Iya khusus. Ning tenan aku matur nuwun ya sajek cumlet wiwit kuncung nganti gelung nganggonku gareng ya lagi sepisan iki sowan ning tlatah kene Mas. Heeh iya. Iki ora ditimbali Pak Suharti. Wah, tangeh nganggo lamun. Tur eling-elingen reng. Apa? Sakjeng jumblek kowe dadi gareng, apa wis tau ditangkap tukang gawe arit? Burung aku. Nah, urung kok. Yen tukang gawe arit durung tau, yen tukang gawe terbelo wis tau. Oh lho tenane. Lho, kowe iki ora percaya. Dadi ngisor panggung ngene iki isine terbelo tok, dagangan. Dadi luput-luput bejane tiba ngono iso mlebu ning terbelo kono aku. Ning ya kabeh kudu dilakoni. Iya. Pait getirnya orang cari nafkah ya kaya ngene iki. Wong iki mumpung niki dusune ngendi to? Jarum. Jaruman. Jaruman. Oh. Jaruman. Kelurane utawa desane Ngadirejo. Kowe ngerti Ngadirejo? Iki tak tegesi aku ning nggon mesti tak tegeske Ngadirejo. Iki. Ngadi iki saka tembung adi linuwih reja ki rame. Kuwi kaprae. Heeh. Nek yen diterjemahke sesuai dengan keperluan malam hari ini wis beda meneh. Apa? Nah iki ngacarani syukuran bengi iki Bapak Suhardi karepe. Diramekke nganggo pagelaran wayang kulit. Regeng gayeng mergo dalange Ki Purba sapa mau? Wasesa. Wasesa. Kok Purba Wasesa to? Kowe iki jek kurang kowe. Apa? Pak Haji Purba Wasesa. Isih tambah Haji. Ndek meneng kulon kuno tambah. Ora jenengmu sapa ngono lho, sebenarnya kok. Regeng gayeng mergo dalange Ki Purba Asmara. Ning kono mo tak malah, iki dalange sinten Purbakala ngono. Tenan iki wong bakul ngono ta, Mas dalange sinten Purbakala, Pak. Sasongko. Ngawur. Iki sing kari sak. Apa? Iki kari pesene Pak Hardi iki. Pak Hardi. Jo, ki Ngadirejo. Jo. Iki pesene Pak Hardi. Apa?
aja nganti keri garenge Semarang kudu melu. Dadi bengi iki aku kudu katut yen ra katut batal wayangan iki. Nek ora katut aku ganti jo kluthuk. Saing. Ya ora masalah wong rezeki yo entuk kae anakku dhewe sing nganggo keris. Jo klitik. Yo kaya anak-anakku pemora itu aku ya rezekine tiba nyang anak kowe sak lumrahe. Iya, padha ae. Nggih wong niki nggih nderek syukur Pak Ardi keng putra-putra anak-anakipun sampun mapan. Nggih nika saged kanggo tulodo tiyang sanes tangga tepale. Ha ya ngantek sakmono buane iki lho Reng ngerti to. Ora umum tenan kaya sing dikake Pak Wabub mau lho. Arep miyos dalan iki nganti kangelan mlebu. Iki ora ndobloke. Kono nek ra ngandel syutingen kono iki. Aku mau didek ning kono waduh Mas. Waduh pol. Karepe mobil kon parkir terus aku kon mlaku. Mlaku nggawa koper darake wong ora dodolake aku. Nah terus awakmu piye? Ya delalah terus ya kancaku ngomong niki Pak Gareng Pak terus digoleke dalan malah alhamdulillah. Apa ya dipercaya? Loh, aku metu kok mobil pincang aku terusan. Kaya ngono ki Gareng. Wong plate we, ha kok Semarang ya ngerti yen iki garenge Semarang. Gareng Semarang lho, iki aja gareng endi-endi lho. Saiki iki pendak kabupaten kota iki isine mung gareng tok. Kowe arep nyate gareng lho dina iki iso. Lah kene aku ya ora iso nyaingi Gareng Gebang. Gareng Purbasmara. Moh. Gareng Gebang kae kisruh tok isine. Kok gareng kok nekat wong senengane kok. Nggih wong iki gayeng tenan lho. Iki pas lho aku ngadegku iso center pur karo dalan. Karo penonton iki. Nggih. Iki direwangi ngrusak pager lho, Reng. Waton ora ayu to? Ora ayu to? Ora. Iki lho pagere Pas Ardi iki dirusak. Mergo arep nggo panggung iki ben sedeng. Oh, lah iki. Coba awakmu nanggap wayang apa ngantek ngrusak omah ngono kuwi? Mula kok sanguku ora ganep iki nggo dandani pager iki. Ngawur ae. Ora. Mboten Pak Ati. Kedah-kedahe. Kula remen sangat nih pengorbanan demi orang banyak. Ujube beliau syukuran juga menggembirakan orang banyak. Orang yang paling bahagia itu adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Ya, ape. Itu beliau itu. Ngene iki ora dienggo dhewe, Mas. Wong jenenge nderek syukuran ki ya sembur-sembur adas. Ya, sing baku kowe engko nek bal limbukan pokoke ora entuk mule. Kowe kersane Pak Ardi pokoke tekan goro-goro. Ora ya iki patok bagrong tetep lho goro-goro melu aku. Iya. Yen winginane aku melincur. Seri dhewe tak tinggal mule seri. Jane durus aku. Wis lokal iki. Aku seneng lagu lawas kene iki lho. Apa? Lak tahu tempe. Heeh. Aku yang tak ngetoke lagu lawas ya. Apa? Sakarepku kok takon. Ya nek kancaku iso. Patok bagrong ngene iki ra iso ngiringi aku. Ya nek waton Semarangan ngene sok akeh isane. Aja kliru. Apa kek? Teguh iki genderane ngoten. Kek sepiro nih? Kebatangan cangkrimanku kumandoling ngapak. Oh ngene nggo cangkriman. Mayangkara iso. Oh ngene. Jatimuran iso. Oh. Aku ora ngejak kowe, aku cangkriman karo sing nonton. Yen mabur ing wanci bengi. Oh, mabur wanci bengi iki mesti gaene nyolong
Terus nek ora entek sisa, dijeblokke. Iki nyandak berarti. Nyandak aku. Terus kuwi mesti ora duwe alat sing nggo mbebuang. Dadi mlebune panganan ya saka cangkem, ku metune ya saka cangkem. Ngerti aku. Ngerti sarapane kok. Iki mesti gandul ning pang sikile ning dhuwur. Nah. Dene yo ngerti. Tino dudu wong edan kok. Iya. Pelam sawo kemrampungan tinidra. Ngandel ora? Mayangkara iso to? Iso. Iso. Oh, Mayangkara ya apa iso wong ki ya tur ya lagune ya mayar mawon. Heeh. Kulino nggo jaranan. Apa iya apa? Iya no. Oh, iso nggo jaranan. Oh, iso. Lah aku rimong mega tak nggo jaranan kok. Wong nekat aku. Sampur kuning tak nggo jaranan kok. Wah, lagi butuhe payu ya. Ya ora. Sing penting iso. Nggih. Ya ki ngudal-ngudal nganu Mas, ngudal-ngudal harta karun sing wis arep kesilep muga-muga iso ngrembaka meneh. Karyane almarhum Kinarto Sabdo sing nembe wae diperingati 100 tahun Kinarto Sabdo. Betul, betul. Nyumbang apa awakmu? Apa nih? Lho omahmu ki Semarang lho. Kowe iki ngesti Pandhawa. Biyen kuwi ngesti Pandhawa wayang wong ki pengendange Pak Narto Sabdo. Lho, iki jujur. Gareng sak dunia iki sing wis tau dikendangi Pak Narto Sabdo siji bapak loro aku. Kowe. Iki cerita, Mas. Iya. Dadi rikala semono Pak Narto Sabdo Suwargi kuwi nonton mirsani takon garenge sapa iki Bagio Pakde. Jan ngundang lak do Pakde. Heeh. Mudhun nyekel kendang aku joget iki dikendangi kekiter. Kembangane joget ki wis entek Pak Dinarto ki ra mirsani. Iki sik tetep ngendang. Aku mubeng meneh iki, joget meneh. Wis rikala ngono sik enom Mas. Ayo ngejak piranggongan aku. Mubeng joget. Kira-kira sing ngendang wis kesel. Terus wis le. Wis bar kesel. Aku diusir. Mergo kabar main rikala semono dikeki dhuwit 10.000. Wis akeh jaman semono. Tak go mendem. Dapure. Lho kuwi jujur, aku jujur rikala semono kuwi wah, aku kuwi raja ciu. Neng yo yang lalu biarlah berlalu, yang jelek biarlah hilang, tinggal kebagusannya. Reng. Nun. Iki urung adol nek Pak Suhardi urung naik ke panggung. Aku tak anteni perintahmu ngono kok. Pak Suhardi ki wis ngincim benjang menawi main tenggen kula kudu nyanyi Mas Gareng. Nggih Pak Ardi. Pun Pak Ardi. Tindak mriki ayo. Pak Ardi monggo Pak Ardi. Dipethuk ayo nganggo apa? Prau layar. Pak Ardi. Waduh. Tindak mriki ayo.
Amin amin amin. Oh. Yuk, ayo Reng. Esok temanjang aku. Ya, alhamdulillah saged sowan mriki nggih Pak Ardi. Nggih. Pak Ardi iki menghormati wong tenan lho. Piye? Begitu arep ketamon awake dhewe terus tuku bathik anyar. Anyar iki. Nek weruh kowe ndek mben kuwi. Oh, ora inggal nggih Pak nggih. Mboten napa Pak, mampu. Ora masalah. Pak Ardi, nyuwun sewu. Niki ingkang rawuh mboten namung tamu undangan ning tamu sak kiwa tengening dusun mriki nggih sami rawuh mangayu bagya panjenengan syukuran nggih Pak Ardi. Nggih. Niku komentar panjenengan dos pundi? Ya remen sanget. Remen sanget. Mpun ngoten ndak niku. Mboten maksude pripun? Ngoten lho Pak. Ngoten. Pripun Pak? Damdaya mawon. Nggih, nganu. Niki nuwun sewu. Niki putra ingkang kaping pinten to, Pak? Nomor kalih. Mas Bayu Krisna. Nuwun sewu niku napa mboten kedobelan to jenenge? Bayu niku adakane sok dingge sebutan jenenge Werkudara. Nggih. Kresna niku pun ngarani. Berarti niku Werkudara karo Kresna dadi siji. Nggih. Wah, Pripun, Pak? kekuatane kaya Werkudara, wicaksana lan kepinterane kaya Kresna. Jeneng loro ki aja mbok gumuni. Ya ngendi-endi enek Madi karo Pego. Loro. Wonge siji. Nggih, Wonge siji. niku jane dalange jenenge nggih loro, Pak. Apa? Jenenge loro, enten sing ngarani Purba Asmara ning enten sing ngarani Purba Aswajik. Tergantung nguntute niku wajik napa waru napa ati. Ora kenek. Iki Pak Hardi iki nganti bingung lar jawab pitakonmu ki lho, Rek. Lah ya kowe saiki sing takon. Ora, panjenengan iki menggalih. Sak dasaro anakku sing adine Bayu sukses meneh tanpa biaya apapun menjadi pegawai atau menjadi apa. Arep wayangan meneh ning tanpa gareng. Gusti, Pak Ardi ora tau ngapusi. Jujur, Pak, benjang menawi wayangan melih ngangge gareng napa mboten? Ngangge gareng napa mboten, Pak Ardi? Insyaallah. Oh, Insyaallah. rungokke. Sing jenenge insyaallah ki karo Tuhan mengizinkan lho. Dadi urung karuan. Bener, yen Tuhan mengizinkan, Ya. kuwi mesti nganggo aku. Aku ya arep mara rene yen diizinkan karo Tuhan. Yen aku ora diizinkan mara rene, terus sing tanggung jawab aku sapa? Lho, beda karo aku. Aku diizinkan apa ora diizinkan, aku tetep rene. Ora dalang kok nekat to kowe. Ditanggap ora ditanggap kok teko. Lho, dolan. Iku matur. Engko nek ditakoni, Pak Purba kok teng mriki napa? Nggih, namung dolan. Dolan kok karo njaluk sangu. Wong kok Pak Ardi sejati lho ning ndi Pak Ardi? Nuwun sewu, putranipun pinten to? Sekawan. Nah, cek loro to, Reng. Sing pun disyukuri kalih. Nggih. Niki kantun kalih. Itu kalih. Kuwi nek ora disyukuri ora wayangan, kuwi mesti meri. Nggih lho, Pak. Rasa keadilanipun wonten pundi? Sing loro disyukuri kok sing loro ora? Mungkin
nek diparingi rezeki kathah nggih purun wayangan malih. Oh, saestu nggih. Kira-kira niku pinten taun kas? Ngitung kuwi neh, ayo. Ngitung nyandak ora. Ngentosi pripun? Nek pun kerja to. Oh, ngentosi kerja dengan cara yang sama dengan kakak-kakaknya tanpa biaya 1% pun bisa diterima menjadi seorang anggota Polri dan pegawai. Syukuran melih. Nah, syukuran. Iki wae lek ku ngenteni tekan bengi iki 14 tahun. Lek ku ngenteni nyandak opo ora. tahun kasih. Oke, aku aja meneh kok garek dadan wis kok keculek mataku lho. Wis tuwa, wis ngene lho kuwi. 14 tahun kasih dadan wis ngene iki. Pak mbok dipercepat, Pak. Lah uji SMA kok percepat. Wis dianggep uripe iki berhasil kabeh kok lho. Pun sisan damel ngoten lho, Pak. Napa yen perlu kula mboten samulih sesuk wayangan melih. Disane terope rasa anu. Ning saestu menawi kepengin ngertos Pak Ardino sebagai pengrajin atau tukang pandai wiwit tahun pinten? Kalau umur 16 tahun. Oh. 16 tahun pun ngeten. Iya. Lah awakmu 16 apa? Maling kok. Oh ngono senengane. Pak Ardi iki 16 tahun pandai besi. Aku 16 tahun wis ngene. Lotop. Nggih, waduh dari pun yen cara Semarangane pun kawak awu. Tegese pun pengalaman. Pardi, mumpung niki panjenengan gelar ringgit wacucal kanthi dalang purba asmara badhe ngersakaken gending menapa milih sinden ingkang pundi ingkang monggo ingkang kinyis-kinyis napa ingkang kok mbok tawak-tawakke ndeke sapa iki? Aku jare tangan tengenmu. Iso tangan tengenku ki pego. Kok iso garing lho. Ngawur e. Angger kancane golek tambahan kok. Ora iso. Ya awakmu ki ning kene apa jenenge? Bintang tamu. Aku tetep penggembira, aku kaya bintang tamu. Aku ya penggembira. Tegese kowe lah ora rombongan iki, kowe iki penggembira. Lha iki ki sindene sapa sindenku kok mbok tawak-tawakke. Sing nawake kudune aku. Sing gawe bendo arit iki Pak Ardi, sing nawake ning pasaran dudu Pak Ardi sing dodol kae lho. Entuk wae. Kowe engko nek ngeyel sing gawe bendo Pak Ardi sing bacokke aku lho. Dalang kok sandi. Aku ki tak tawake, tes ingkang kinyis-kinyis napa ingkang sampun expired? Expired. Senior. Kadaluwarsa ngono to. Kesenior. Ora trimo kuwi dulurku kuwi. Tak labuhi pecahing dada utang lu dira. Ah sembrono kuwi. Kijing mireng nek ra kuwi ora nek antep-antep. Wis spesialis kijing mireng. Menapa, Pak? Kula nyuwun Pak Lek kula nyamin kan tindak ngriki. Pak, sinten? Pak Lek nyamin. Pak Lek nyamin. Pak Lek nyamin. Monggo Lek nyamin. Pak Lek nyamin. Wah, Lek ramen boleh nyamin. Nyamin. Badhe nyuwun bawa Oh. Bubuk asmara. Oh, badhe bawa piyambak, Pak. Pak Lek. Lek. Mriki. Bubuk asmarane nek nyamin kula podang kuning. Oh, siap. Bubuk asmara podang kuning. Ya. Tak kira Mbah Salam urip meneh. Itu. Oh, yeah. Apa, Mbah? Oh, yeah. Iki, Pak. Kesike. Marep rono, Dek. Enggak, Pak. Madhep mriko. Waduh. Getreng.
Nyuwun sewu Pak Purba. Kula ndek wengi malam Minggu nika kula nggih pun elektronan teng mriki. Lales kula tangklet kalimat ponakan kula niki. Kak dipun takletaken. Nak nanggap ping 4 niku asal bonus napa mboten ngoten lho. Asal. Nggih, alhamdulillah. Kula ngoten. Sik. Nanggap ping 4 iki wis ping pira kowe? Kalih pindho berarti kurang pindho meneh. Pindho. Lah nyandak napa mboten kalian? Nyandak. Berarti jenengan kula. Niku lho Pak, niku lho sing dalan niku lho. Nampa kok. Iki putrane saking Karang Jati. Kula mbah dudu. Pak. Nggih. Nun sewu, Pak Min. Nggih. Panjenengan kapernah likipun Pak Suwardi. Nggih. Dalemipun nggih mriki mawon. Nggih. Pengrajin atau pandai besi. Mboten kula namung buruh ngarit, Mas. Buruh ngopeni sapine wong lho. Oh, buruh ngarit. Nggih, mungkin nak manak separuhe ding ngoten lho. Mboten kok kula buruh terus ngedol dhewe mboten. Nggih kula takon mboten sah diseneni to, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Nun sewu niki wae Pak Hardi ngendika panjenengan kepengin lagu napa wae? Napa? Kula bawane Gubuk Asmara. Oke. Mengke nak klentu mboten napa-napa nggih. Nggih, wong omahe sampean cedhak kula masa tak seneni. Kula biasane niku rengeng-rengeng tenggene sortelo ngoten. Nggih. Ya. Ngoten. Namung ngoten tok, Pak. Iki lagi iki lho. Bawa kok dindingane rebab ya iki. Nggih. Kula mboten semerep gamelan ngeten iki nak mboten enten ponakan. Pak, niki pun enten rencana Pak Suwardi benjang badhe mundhut gongso piyambak. Niki. Nggih. Alhamdulillah. Lah mila panjenengan sakmenika latihan mawi gongso menika bawa Gubuk Asmara. Monggo. Nggih. Nyingkar nyingkur kula ndruwedeg jan ra tau kumpul Pak Purba ampun wedi suara sampean kali suarane Mas Purba apik suara sampean apik suarane biasane elektron sing regane karo 30.000 apik suarane kletek. Yo. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Mereka ya turut nih. Apik ya apik. Mboten Pak, kok mboten turut mboten. Biasane teng sortelo, Pak. Nggih, Pak. Nggih turut lurung, Pak. Ngene neno. Lingsem yen geh mutan. Bapak men lali Pak lali Nane mboten napa-napa lampahan kang kawuri weh jan wedek pol Pak Men iki wis sepuh ning sik glowing ya saja. Mboten Pak, kula pun umur 8 tahun, mbuh besok lek njukuk sok kapan iki kula terserah mawon. Sing penting seneng. Wong 8 tahun nganggo skincare ora masalah. Mboten pantes. Oke. Skincare kados jenengan niku skincare kebacut to. Ngoten niku lho. Jenengan lho skincare ing pundi luar negeri mboten enten. Arep nesu aku kok ora digawani arit. Nggih, Pak. Nggih, Pak Min. Tresna tulus najan ing
gubuk asmara. Iki dawahipun gubuk asmara. Napa? Oh pudang. Oh panjenengan bawa nggih nggih. Lajeng ingkang pun kersakaken badhe pun sekar piyambak Pak Ardi. Monggo Pak Ardi. Oh, Pak Ardi sing podang kuning. Podang kuning. Oh, ngono to ki mau. Mbah Min joget nggih Mbah Min? Nggih. Meringankan beban. Joget, Mbah, nggo nyendake anu nggo ndawake umur. Yo. Nggih, Mbah, amin, Mbah. Yo. Awas. Mau, Pak. Isu awan ning omah ora krasan. Atre. Keluyuran anggere cideng sayang. Nguping-nguping mikir enggan goleki. Ora nyoto isu awan nganti wengi. Eman yen ngerti liya kanyawa. Kleyang-kleyang tak sawang mencelok neng etan. Iki kencangan sarindik saka katuhan. Elak nyai tak jaluk mbok aja ngiting podang kuning jari pikirku komeng leret pirang tak sawang tambah manis. Lakon dadi ora bakal atiku kegilaan yen dipodang disut ati kepranan ora ramdo atiku sansaya jatra Ramani ketika mulut Matur nuwun Pak Ardi. Wah alhamdulillah. Pun. Matur nuwun, Mas. Pun sing mriko rasa salami to, Mbak? Iki oh alah. Pengen salaman karo sinden. Oh nggih, lah wong epepe kaya parut ngono musuh. Lang nggih. Ah, ya sekali tempo ndemeki tangane cahayu-ayu. Ya, ngadeg nang winang ngadeg kaya kancanan kuwi. Aja kalah karo Pak Mbah Min karo Pak Ardi. Wah, Mbah Min bareng salaman karo sinden ayu-ayu maune Min terus dadi plus lho, Pak. Ya, ora apa-apa. Winang. Oh. Nah, mutiar we. Wilujeng delu buyut. Bu. Apa-apa? Buyut. Buyut. Nggih. Wis kono nyanyi dhewe. Loh, lah kok marah? Masa metu jeduluk ngundang aku buyut iki? Lah jenengan yuswane pinten? Winang. Dalah. Mbok yo aja banget kok ya buyut. Lah napa? Canggah.
ora uget-ugetsan to. Gantung siwur ya sar diundang apa wae terserah sing penting kowe tetep ngajeni nyang aku. Nggih. Iki Winong ki ambak-ambak ngene ya cah Jawa Timur lho. Nggih. Ngerti, Dok? Ngerti, Dok? Tulungagung, sebelah situ aja. Oh, Nganjuk Tulungagung. Nggih. Waduh, Tulungagung ini ndi? Kula campur darat. Campur darat. Rasa genah-genahin nyaput orang. Mbok wis ngono lho, cahayu-ayu kok mbok takoni ae. Ya kowe ben sama-sama aku dolan rono lak iso mampir. Rasa wong aku urung mampir kok kowe. Oke mampir aja ning campur darat, campur aduk ngono lho. Wong Winong. Salam. Saiki nun sewu ki. Nggih. Wis duwe bojo apa urung? Ya perawan. belum. Ya belum kena kaya ngono. Kowe iki wis wong ora iso nandha. Nggon ngendi tandane? Ya iya dingetki seluruh tubuh. Bathuke piye, irunge piye, gulune piye. Lah itu loh. Wong urung tahu terjamah itu kelihatan. Iki zaman modern banyak kepalsuan terjadi di muka bumi ini. Ya ampun masa aku dicap palsu sih. Makane aku tak takoni. Yen kowe wis metu dhewe saka ucapamu aku lagi percaya wis dibojo apa urung? Belum, saya tuh masih kuliah, Buyut. Apa yen kuliah ki ora entuk dibojo? Kae lho, kuliah anake wis loro kae. Cengelmu kuwi. Ora sae le. Ben percaya ngono. Aku S2 e lagi rabi kok. Wuluh. Besok yen ra payu. Ora yen pacar wis duwe urung? Dereng. Kok sik kowe wis kuliah kok urung duwe pacar ki terus gaweamu apa? Nggih, kula niku isine namung nguri-uri budaya nyinden terus kalih kuliah belajar dengan tekun ngoten niku kula niku mboten nakal nggih, Pak. Iya betul ini. Kula Anak niku baik begitu. Anak baik saya tuh. Alasanmu ngono ki ra nggo nutupi yen sejatine kowe iki pilih-pilih. Loh, tapi bener itu. Ya ora apa-apa, pilih-pilih ora apa-apa demi masa depan. Betul. Ya muga-muga entuk bojo sing apik ya, Nduk. Nggih, amin. Wah, ndek bojo kok ngene iki dipangan 3 dina 3 bengi rantek. Sik tadi tuh apa masih putrane Pak Hardi. Pak Hardi tadi 4 ya? 4. Ya itu yang ketiga sama yang keempat tadi kan itu belum mentas kan, Pak? Belum. Yang Nah, ketiga 4 belum. Itu cewek apa cowok, Pak? Ada cewek. Oh, cewek toh yo wis nek no. Sing Mas Bayu yang kedua masih segel. Oh. Kalau. Di. Oke. Sing gelo kowe polisi kowe bedil ndasmu kowe. Polisi kuwi. Ora wong iki sing takon Winong kok sing dibedel aku lho. Lah kowe jodok-jodokke kok. Ora jodokke kepengin ngerti. Yo jodokke Winong timbangan tak jodokke tak pek dhewe no. Waduh, dipek karo Mbah Uyuk. Yo tak pek anak maksude lho. Wah, pek anak. Saiki lak usume ngono pek anak makan sendiri. Ya nek ono sing genter tak pek anak. Ayo. Anak kok ngono gua pek opo. Saiki ketokno kowe potensi anak dari Jawa Timur sing kuliah ana ing isi pamerno ning kene. Salah. Ngendi? Kula niku kuliah teng UNS. UNS cedak karo isi apa ora? Iya deket. Ya wis padha wae. Lho beda no, kan kula jurusannya pendidikan bahasa Jawa bukan seni karawitan. UNS ki ana isine apa ora? Ada. Ya wis. Oh kuliah ning isi kuwi. Bukan, tapi UNS bukan isi. Wah angel-angel tak rabi lho kowe. Wong aku wis waduh metu sego wungkusan. UNS isine sate SI. Sate. Semaki. Nggih. Nah, nembang apa Nduk Nembang sayang? apa niki Pak Ayo bawa sakarmu ini iki ana pamundhut. Menawi wonten pamundutan. Ana sing mundhut Sri Uning Mustika Tuban. Oh nggih. Saking Bapak Siswanto ngemplak ngundang kulon. Weh, matur sembah nuwun. Sri Uning Mustika Tuban ing dawet. Bapak Siswanto. Nggih. Nyuwun Sri Uning. Nggih. Sawerane dereng lho Pak Nyo Siswanto. tindhe. Oh, ampun to. Pinarae ning ndi Pak Sis? Di mana Pak Siswanto ingkang pun dipiyayini? Oh ya ora sambut takoke mbok menawa ning jaba adoh ya. Wis nembang-nembang. Terima kasih Pak Siswanto. Ki wis ditinting karo Tejo ki lho. Aja. Tejo to. Wis pokoke sauniku mau teguh saiki Tejo ora masalah. Sing penting duwe jeneng kok. Monggo Pak Waris Sugiono Surabaya. Oh Pak Waris. Nggih Pak Waris, mau wis WA kula. Kula aturaken dumateng Mbak Dr. Kitsi Emerson, Mas Wakidi lan Pak Sunanto, Pak HM Suprapto Sinar Baskara, Pak Dr. Heru, Pak
Edi Listanto penggemar Kinarto Sabdo lan sanes-sanesipun ya monggo Putri kang Sulistyeng warni suarane elok monggo kanca-kanca Pondok Ungu nggih Jakarta nggih sugeng dalu Pak Purba mugi Pak Purba sak mayang korpenan sehat nggih amin barokah saking Mestejo kepanjenengan njuk inggih monggo lah Pak Solekan barang ya tindak rene wah Mbah Solekan ngestreni matur nuwun Mbah Dalang nggih iya nduk Seriuning Mastika wong ngene iki ta. Apa? Pak Hardi urung arep nanggap yang ketiga kalinya iki wis enek wong arep nanggap lho. Mbah Kardi iki nglantarke piyayi. Ngapunten Om, ing badhe ngersakaken Om badhe rawuh ten Solo mawon. Omong kuwi tanggal kuwi aku kosong. Oh sik wangsulane. Ning nyuwun pangapunten Om mboten mawi gareng. Gowonen rene iki HP-ne tak pecahe. HP-ne sapa? Tawa wae wong kok wis jawab. Nggih, monggo. Yo. Labu tresno prapteng ayo sengkoke iso nekake vario siji. Mlamu. Wis. Tur karo gendere kaya wis nyel, wis. Nggih kan kula sak grup Pak kelih. Iki grup endi? Masa kaya ngene iki klebu nggonmu? Nyanyati yo nggonang bener sel ora Tak kira ki wong guaan. Yo. Bocah kaya ngene kok urung di pacar lho. Lah nggih to, Pak. Kowe iki mungkin syaratnya kurang siji. Napa? Cah wedok iki kepengin ndang duwe pacar syaratnya ayu. Nggih. Pinter. Nggih. Duwe keluwihan kaya kowe iki nembang. Nggih. Syarat sing ping 4 iki kudu mbok penuhi. Napa niku? Ayu, pinter, duwe keluwihan, gampang dihapusi. Lho, lek niku ki kula malah juara 1. Niki pun Karo niki pun sadar, niki sakniki pun sadar makane ndak oleh-oleh, ngoten lho. Oh, dadi kowe wis tau gagal to? Lah niku mulai jam dihapusi terus kula niku. Tak kira amuk-amukan jebul perang gagal. Ini saksinya. Ya ora apa-apa. Wong-wong ki nganggo berhasil karo nganggo gagal. Lanjutkan. Tan wurung srihuning gugur mangka mustikane Monggo kanca-kanca sedaya kula aturi niku Mas Dira Pacitan, Pak Yanto Ngambal Kebumen. Lan butange nyuwun gending nggih. Katuraken ingkang kagungan hajat Pak Suwardi kalih Pak Bakul Arit saking kula Pak Hartono.
Gorogipun Pak Joni Kopi. Nggih. Lan iki nggih kangge kanca-kanca Jodipati, Mas Doni, Mas Yoyo. Ini siaran langsung jadi. Oh nggih, nggih. Ayo, monggo. Ayo ya. Wah. Iki reng. Om Dalang Suryanto Karanggede. Nggih. Mirsani. Nik mresani nggih nggih. Monggo iki sayange wir ora melu wir. Diganti wor. Worso. Worso. Nggih. Monggo kula aturaken yang mulia Pak Hakim Agung. Oh mirsani. Mahkamah Agung nggih. Ugi dalange Brimob. Mangkene Mas. Nggih. Wah, jam 3 Mas nggih griya. Nggih, Mas Dalang Simon, Mas Jun Jember. Mas Bambang Diwayana. Wah, Pak Wotandan nggih. Monggo rahayu, monggo. Ayo. Nduk apik suaramu jan elok tenan. Nduk iki sayange kok gedis anu. Apa meneh? Sayange kedisian sapa? Mane. Masa ayune kok ngene kok entuk kuwi cap jahe sosor bebek kok. Sing ngomong esuk sing nginderi sapa? Lah sapa? Ora entuk iki. Entuk sapa? Lho, iki kuwi sesambungane karo iki, mergo iki gelem gawake dingklike iki. Udu apa-apane gur buruh. Oh, Joko Lelur. Wis ben. Yo. Awane. Lungguh sik awakmu. Nggih, terima kasih. Saiki gareng ben dibut loro. Iki sapa iki sing Ova karo Putri. Oh, ngebut gareng. Jeneng Mbah Canggah ki sik ngatasi ora.
Oh yo kari delok mungsuhe kok ngene ya tetep tak atasi to. Pepete ning ngisor wae to. Ning ngisor panggung ngono lho. Ha iya no. Ya Put. Iki si Ovaltine iki. Ya Put, Karo putri iki. Sepotono dhewe Put. Sepotono dhewe. Ana wong ben sing dikendang jane kok nggih. nyepoti dhewe. Iya biasane ngono, dhek nggo sepot dhewe. Jajal kok ngapa sepote? Iya, cari. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, coba bawa saya duduk sendiri. Oh, arep ngopo weh? Sampai tengah. Ke kanan dan ke kiri, lihat Wong kecele iki Eli. kereta tak berhenti. Becak, Ayo ditotok. jalan hati-hati. Pertanyaan iki mau pelok apa slendro? Lah dinting pelok. Sing dinting mau Ki, pelok. Basuki. Ninteng sing genah to kowe? Wong kene njaluke slendro ya, Dok. Ya, nggih saged pelok, saged slendro saged. Mayangkara. Tujune all round. Si Putri Lestari Widodone ring Sambikala iki. Ya, Dok, jenengmu sapa to? Jenengmu sapa? Putri Artaloka. Putri ki wedok, Arta ki dhuwit, Loka ki mata. Dadi wong wedok mata dhuwiten kowe. Sok-sok. Ya sok. Wah, pengakuan. Aku seneng iki klebu sinden kawakmu ya iki. Leres wit iwak kirik renak anti iwak kirik enak ya, Dik. Sorry, ra ngerti aku. Enak karo ora ngerti, ora tau mbok tukokke kok. Gareng ora iso ngrasake enak wong dhewe gur duduhe kok. Pengertian. Anu arep takon yen iki mau Tulungagung si apa? Habibah ki sapa jenenge? Winong, Pak Dik. Winong. Lah kowe ngendi? Kula Jebres Solo. Jebres Solo. Nggih. Tentunya tempat orang yang berkesenian unggul. Leres. Nah, Jebres Solo. Wis duwe bojo apa urung duwe yen Nduk? Dereng. Wis omong dereng sapa? Sampun putra setunggal. Oh, wis duwe anak. Nggih. Yo ya wis kene. Tuas tak dedes wis duwe anak ki. Kowe kok kaya andi-andi lumut. Ora aku kan yo ngerti aturan. Iki yen engko tak ajak omong suwe lak dikira aku engko ngrusak pagrayu. Iya, piye. Minggir iki pager-pager sing ngene iki. Jenengmu sapa? Hah? Nggih, nami kula Okfa, Pak D. Okfa. Okfa. Nggih. Kelahiran Oktober. Nggih, leres. Paki familiar bocah kowe gampang srawung. Ya ta bocah wedok sing lahir Oktober familiar. Nggih. Bocah ndi to kowe candi? Surabaya. Surabaya. Nggih. Pripun Pak D? Ora ya wong jeneng takon ukur yen ora anu kok anu wis di bojo apa urung? Dereng nek bojo mah dereng. Pacar? Pacar gadah teng mriki ngenan. Oh ya wis. Pengen ngertos apa mboten? Sing ndi? Sing nyiter niku lho. Aduh. Wah. Sampean ki merem apa piye to? Lah wong kok jejer aku mengguke wis jeru lho. Kok iso iki lho? Wong jejer aku mengguke bater sama meneh jejer kowe. Lah kok iso omong garing kok iso terus terang sing nyiter. Lah kowe iki omong karo aku urung lho, aku pimpinanmu lho. Kok moro-moro kok let. Jadiane nembe mawon kok. Jadiane nembe mawon. Joko, Pak. Nggih lho. Mergone ngebis kalon-alon mau. Nggih. Wis aku wis bangsa sing ora genah. Aku tak trimo karo iki wae wis. Genah iki ora kakan omong mangane deres. Ya Mbak ya. Ova. Dalem. Kowe timbang milih sing nyiter. Mbok yo sisan sak sijine.
Sinten? Loh, itu kan pasangan dua. Oh, pasangan. Dua sejolak. Lah sing setunggale? Hah? Kamu tahu nggak apa yang ada di belakang dalang tadi? Oh, Pak Pego. Oh. Iya. Iki penyimpinge anu kono. Oh. Iki Sing nang kene iki Gur Kumara. iki karo sing ngiter kuwi sedulur Cingkala bola-bola cing ya kuwi. Wong loro kok Kumara kabeh. Cat katon cat ora. Iki kok nembang apa? Nembang. Put, kowe nembang apa, Put? Iya, Pak. Ben milih dhewe. Wonten pamundutan apa? Dereng, emang mulih dhewe ayo. Nggih, mboten kata lumpen, katur Pak Joni kopi, sugeng dalu, Pak. Pak Joni. Piyayine mirsani. Nggih menika saben Pak Purba wonten nganjuk mesti mireksani. Joni, Pak Joni. Aduh, kopine pundi? Jeng ben anu kok nimbali Pak Purba nggih, insyaallah. Beres. Karo aku apa ora genahno? Kalih Mas Gareng mboten, Pak. Non? Oh iya. Mboten. Oh, mboten. Mboten, Pak De. Udan deres, Pak. Iki saka Trenggalek sapa iki ya, Mbah? Iki apa? Pokoke wong galek ora senenge. Monggo. Ayo nembang apa malah ngrumpi. Nek iki kok nek request lagu Nyidro Asmara ning Mbah vokalis sinden Ova. Kula Pak Mohtar Krikilan Masaran Sragen. Rencane Anis. Ya wis pokoke lagune apa sak karepmu wis. Apa, Dok? Apa, Dok? Ingkang gayeng. Ayo. Angkayeng. Apa? Oh, gerajakan. Oh, nggih. Ora, aja gerajakan isih sore engko wae bengi. Oh, si Engko sore. bengi mulih tak watak watu. Ora. Engko nek lelakon kaya Jakarta yo. Ala wong padha melune kok lusu. Ya. Kok malah gremeng-gremeng. Pripun derek apa mboten? Lagune apa? Kok Tiblak tintak. Nggih, penting tiblak-tutak. Ayo, awas. Ini apa? Nggone lho. Oh, siap. Oh ya wis. Siaga 1. Oh iya. Nggih. Iki soalé dawa iki. Lakone. Iya, dawa banget. Heeh. Ya kono dudu-dudu sik ngono. Oke. Slendro ya. Rono nduk. Ayo.